monggo Pak Depar, Pak Depar. Den rame lho.
matur nuwun, matur nuwun nggih. Iki kaya ngopo? Mbok Vivi jatahe mancing ngene pinggir kali nggih Vivi. Nggih. Kula kangen mantep anakku ana lanang. Ki mugi ajrenipun kita ingkang enggal sehat barat kados wingi. Amin. Amin. Yo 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 yo. Yo. Kundange anak lanang, tak kundange anak lanang, jadi gede pintar sekolah, jadi gede kita nyambut gawe. Aduh, saya terkesima ya Pak. Apa? Aduh. Iya tayo. Sajane kor wakon prapatan tumpul garut tete tak pegatan tak surut ayo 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 paling penak rabi itu partai iya
gundi paling penak. Lawak karo bawar dek. Oh bawar. Karo bawar ya. Kowe tak kon aku de paling penak. Rabi itu bayar de. Oh bayar. Bayar ya. Yang itu bayar. Ojo tikungan-tungan. Salah apa? Yang salah sedikit. Ojo sia-sia muda atine loro. Joro. Lawan apa randa? Sing penting kematine de. Ya betul betul. Sur Pak nggih. Pak D. Saking selagen nggih Pak D nggih. Selagene pundi Pak D? Saking jeleduk. Ya, kemon guys. Yo! Limut kincangin halusmu, ayo tukang.